Iya, Mas. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Dini Isma. Harus kita pola, aku tak arah teka. Masuk tukang soteng dulu, pro. Buku penting nih, mana? Masuk hitam-hitam ini. Ini saya ngasih kadung. Anu tak ngulah lagi, anu yang bisa menyus. Tak. Udah apa? Dek kok ngis. Mbok lah aku nek bumi apa kodeane apa ngawan. Wah, mancrop. Bar magrib, guys. Kayak enak ya, nanti ya. Apa? Dek. Bungkua tak masuk. Bungkua sih, bisa balik lo. Aku udah nganggusin kuwi. Aku nganggusin Rai ya, tiga ilu wadah aku larang. Rai so resik rumputus tapi tiga iki lo mari. Berarti uang ki perawatan tidak perlu mahal-mahal, sing penting cocok. Bu, apa kabeh pergi? Uang tidak apa kak ki? Enggak. Loyo lenong. Jalan-jalan guys, kali-kali guys, sehingga anak wedok. Ma aja. Ma aja nggak. Penting. Mau makna pasar merah tak ya? Kak bawa ma aja. Nek ingin ada guys untuk rembes nak neng rumah dulu. Mungkin kuliner nak es maca orang maca kipiin. Perakitan mau di penan alisnya di tengri saya dek. Terus wadahan lapat-lapat ini jadi. Nek ngene kan memper nek ketokan wong. Ki apa lah? Mata depan tikus, Pak. Jane iki aja hitam jilbabe. Putih. Putih yo kena, berwarna yo kena. Tapi nek ses kadung enek iki yo guys yo. Anggo apa kak iki? Domek. Ki ape anu aku? Yo apa lah menengmu? Yo apa lah? Karo. Gorengan? Heeh. Yo, ketok kuwi. Heeh. Karo ape mampir guys. Tuh. Iki ki lampu bengkel. Mbok nek Mbak Lipah buka ya dihampir non, orang buka ya ayo jalan-jalan. Klo, lampu bengkel ki ya dikakno. Urung sampai adem dijipuk lah, panasun kicap-kicap. Luar pecah. Wis garape ngono kuwi. Anjir, guys. Nyugihno bakul lampu. Ya kudune ngono. Dadine apa jenenge? Iki didandakno engko ning ngene. Bu emunyo, ibu emunyo, yang kungkung kok buka, jadi memang orang utang ya buka, orang buka ya sesuai nih ben petengan kok bengkel ini. Melak pernah mak? Ada nanti. Berjalan-jalan. Ayo mak, melak. Tuku apa? Tuku perpul. Ayo mak. Apa dandan lampu, Mbak An? Iki ape dandan anu pemirsa, dandan lampu, tuku alat tulis, mbas nomae. Mbah njaluk apa mong? Sing penting mantuk nggo panganan. Iki njaluk es, sidapin iki aku lagi ning gone telon. Merah, ben poteng dedek ngene ya, guys. Nganggo helm. Paling iki Mbak Lipa ya urung buka nek ngene. Dadi yo aku tak ning cepu dulu. Oke. Susunan PTS guys, jadi yang gue alat tulis apa-apa yang diperlukan.
guys, wangi lagi dasar. Dasar. Aku es kotepu ki mau. Peti nek kebengen. Apa dandane lampu, Mas? Pecah. Enak kacane apa ora? Ada. Eh, Kak, kena ya mau nyoba. Antri ya. Kak. Iki langsung dadi nggonku. Suwi ora? Ya, aja suwi-suwi. Hah? Ya, ceblok kak. Panasan ceblok. Halo, guys. Kalau bose lagi mulai. Lagi budal. Ceklane tas. Aku suka cepu. Iya, aku wedi orang nek bature dadi magrib dan langsung budal langsung mulih nek. Iku njip nganu alat tulis, ora alat tulis. Alat tulis senen enek. Buku pulpen, buku iku apa? Jaluk nang pelajar. So senen gak wis anu eh. Oh, alat tes semester ya. Yo, Bos. Iya, Mbak Deni sakit dulu ayah lemu. Wah, lah aku lo bagi ini lo telu. Buru-buru ngabis. Telu kilo. Patang kilo, lima kilo enggak kena apa? Kakean kok. Kakean. Ini lagi proses ya, di benek nambahan Pak Emonyo. Sudah nolak tak sorting kok, nebak gugup. Wess. Itu sorting kok, kok gue tak sampai gini kok. Enak tamu wis tak pateni dhisik besar banget. Iya. Terus aja teng aku dodol. Urung taun nyoteng dodol nang omah. Kira nek Isma. Wong ene gabut aku. Nginep. Wong ene randu nginep e. Wis di esuk. Sampai sesuk. Sesuk aku mendarat. Nang ndi? Nang kene utama wis ditinggal. Weh ya. Yo. Tak bayari payu ya. Sok. Mas iki temune nek buah anu aku nek pas dadi nganten yo. Iya. Untuk ndi ya, Kang? Megal kene iki gak salah. Heh? Megal. Oh, kene. Megal yo megal ngono lho. Kene kok. Ora baru. Mas sampean kok ndek kepinteran ngene iki kok ndi kae? Anu. Kok ora ndek kae-kae lho. Ya, anu lho. Maksudnya, dia bian kan laran merantau kok gak langsung ngono. Iya. Ini ki modal lagi, Mas. Modal e, Mas. Mahal. Sampeyan tak terok aku. Modal e yo. Nek salah. Oh, sik kreatif. Lah, kudune main utek yo, Mas yo. Nek uteke gak enak gak iso yo. Iso, Mbak. Yo kocone. Oh iya. Kudune ahli. Dia bian sekolah ngene iki, Mas. Sekolah yo. Heeh. Orang tutup. Mulai STLR. STLR si Raya. Iya. Gara-gara ya Mel ya. Ini sama. Gak apa-apa. Anakku kira dinan. Kan lu Mel. Rah anu motor lewat. Iya. Ini anu pemirsa nih. Ini kan bisa angkrem main yang ngomong. Iya. Orang tau nanti nih. Dia aku ya. Paling tunggu David. Terus ini kan gak tau lah. Mulai jodoh-jodoh. Ngarang. Muka-muka langsung kena. Mau ngeternono ngecepu aku. Langsung ini langsung ngeternono. Oh, ini lampu bengkel. Iya, lampu bengkel. Oke, ini lampu bengkel. Padahal aku morak-marek kok gak kuru ya. Gak mau. Sama ini, iya. Terus pengen pindu loh aku gimana cepu. Pengen teluk itu. Iya. Pas. Enak han ngene iki diopeni ra ketok. Racer. Sese coplok aku. Belenge iki ya payu. Payu, Pak. Pak.
Tak kira payu kabeh payu kok. Ngendi? TBA kene terminal pom. Oh, nang kono. Kan kono sampah-sampah. Iya. Ya biyen nang ngguri omah ya. Biyen kanggo mencem manuk. Iya, wis aman. Ya, saiki bar takaren kene ning isore omahmu. Kita pemirsa. Tak dongakno laris kuteng mule. Ber. Memang ambek Mas Isik wong. Oh, isik wong. Iya. Tapi aku online sah. Lebih ke online. Mas itu tekane tekane isik wong. Sini tak sih, rene. Mo, di. Ngiri iki, Mas. Adeke turu. Isane megawe nek turu. Nggih. Aku gak melok jalan-jalan utah-utah mangan Surabaya, nang TK. Sopo? TK kono lho, TK. Mbak, kok kakean dhuwit eh. Amin. Kenapa sih ngelomel? Jene penak mau 13.000 yo. Yo. Mangdo ning bolpin ta. Jene aku iki pengen nih. Bayangno kesele yo. Ayo rono Mbak ya. Ayo bareng-bareng piye numpak sepur. Rono. Kowe pendek dulur kono le. Iya. Kok gerono wala kaget wonge mesti. Jene penak dulurku aki ning kono. Pak patang nggon. Engko sakno tak tekek kene mbek kowe, kok sakno ning kono. Kok ngene iki sopo? Oke. Nek nek bon nek pasar turi ning Bon Bin adoh cah kuwi. Piro ya cara mana? Ora kok paling 20 paling. Mosok. Jadi Yanti, Yanti Nelekna. Iya. Lah wong aku ki pasar turi kali anake telung telu papat. Sak mobil. Iya. Rata ngene iki lho, guys. Lha kok anggo kacamata kabeh, Cak. Gak omong apa biasa ngene. Cus, ngecusani kan di Pak. Wis masrokan. Entar ya. Masangan lho tukang iki. Langsung dilem kabeh wis pas ora aku. Kontro. Wis handal iki. Lampu ini kita didol lagi. Didol ini. Jadi kita timbang bangok ini kalau ambil dodol kopi, dodol es. Akeh wong sing ngono tapi aku iya. Nek rame ku lur, kualan yo nek kene rame. Nek karyawan aku. Nek pas rame akeh mung dandakno melang iku. Iya. Lah kok iki bagian apa nek kene? Apa dhewe? Kowe sekretaris, bendara. Karo jajali jajal. Oh. Berarti ki ngirane mok ndoprok ngene to? Iya. Oh. Kowe nek pas aman ning kono ki yo melo. Wah, mbete kesel aku. Iya. Kulak ban kulak apa wis budal dhewe. Kowe nek batore ayo. Iya. Kene omel yo. Loro. Mase karo. Gak mase ning Surabaya. Oh, mase Surabaya. Kalau guys payu guys. Oh, dekne bagian ngene iki. Payu guys, hari. Muka-muka buat-buat ki. Ayo, malam minggu. Dah mulai. Besok bayar arisan. Aku tak pira kuwi dadine 35 saya. Oh, tak 35 guys. Iki tanggal pira ae? Sawe. Wah, ngono iki ditanggali barang. Yo lah. Garansi, Bos. Garansi, Bos. Aku tak ganggu wae dhuwit. Enggak apa-apa, ganggu sik. Enggak usah bayar. Cucu lah, kowe. Pikiran bayar. Ini makan murah lah jadi. Kan. Ora aku gawene ngono iki kok. Ora ngono maksudnya ngene lho. Nggih. Dulu aku onos lagi. Kan? Kan kan opo ae? Mbak. Dulu piye iki? Ya videone. Ya, kaya ngono. Berarti kecer gawat digawat. Berarti tak temu aku lah, Des. Lah kok opo isine kertas yo to? Makan dadi. Mek, seketan loro. Tapi kan kertas emas, Mbak. Lah nek ora nek emas e. Dianyar kok. Dianyar. Tekan tak isine ngene yo. Eh, Mbak,
lo tau tak gue pasar moh lo. Biasa urung tak jajang. Jajang sih. Yo bosit. Kalau aku bulan balik Rene nih, Rono nih toplo. Kiri toplo. Yes, gumpok kuat. Amin. Jadinya pengen ngurep kena air kosong sih. Yo lah. Ya mbak. Ya. Berakit-rakit ke hulu. Ya. Aku senang-senang sih. Heeh. Mbak nang sat-sat. Ora aku lek emang iki. Terus ngono. Yo bareng iki. Kita mam sik tanduk. Oke. Testimoni. Backlag guys. Backlag. Macam-macam piye? Aja ngetero aku ngene. Normal kene. Terus aku lek kan ya. Backlack. Wes guys. Aku dilanjut lagi Mbak Deni ning ngene kono. Oke. Wes ya, aku tak pulang ya. Oke, terima kasih. Oke, lha tak blur kene. Oke. Wes Mas pulang ya. Terima kasih Mbak. Ya, Honey, pulang ya Mbak. Amin ya. Iya. Ikut enak pakune ya. Nek gedung iki ki enak pakune ya. Kali bling. Nek tambal ban Pak. Nek iki bling tapi kodok-kodoknya aduh, acur. Wes tak pulang aku. Nang ndi meh iki? Sik guys tak pulang ke sapa iki ku ngeterno. Meh balik nang gone bengkel. Balik pindho. Apa tuku gorengan wantrine ra kaprah. Wes guys. Wes tok omah guys. Dadi tak singkat cerita iki mau yo. Kanggone Mbak Ipa langsung ngeteron ning kene bengkel langsung pulang. Dan iki anakku panas iki. Becek. Sing ya panas oleh. Panas. Oh, e panas. Nangis sing golek mama mang ya. Mak enak. Iya nek golek mama. Eh? Iya golek mama, awake panas. Kudu semlanget awake. Ya wes ngono ya guys ya. Terima kasih yang sudah menonton channel Deni Ismail. Saya tunggu nanti sekali tambah lancar, diberi sehat, umur panjang. Kimo yo kok tuku pelajar barang, boleh alat tulis, balik neh. Soalnya emang balik parung buka, terus didandak no, terus balik neh. Nengko nih bengkel, balik neh. Kui bengkel lembekan pasar merah tuh waduh pemirsa itu yo riwi sampai sak jam kimo. Ya alhamdulillah wes kelar. Ya wes ngono Mbak Deni pamit. Terima kasih yang sudah menonton channel Deni Ismail. Tetap dengan harus kalian tambah lancar, diberi sehat, umur panjang. Wes, ngono. Cek ketidak ada ketara, titik bang apa? Jangan sampai ngelarang dong dia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye. Ya. Oke, makasih. Enak pelonnya kurang? Enak ya, Pak. Enak kan pelon. Ki mau riwari, Mak. Kok pelajar, kok bengkel, nenggone lipah, ngetane, balik ngulon, balik tuku gorengan kok wantri ini masya Allah ya Allah Gusti nyuwun aku loh ini jangan nanti mam.